siang menika dipun rawuhi wartawan Berita Istana saking Jakarta, yanipun Mas Warsito kersakaken Langit Mendung. Nggih. Nah, sing nyanyi sing nganggo jarian sanggulan. Kaya pinter milih ya mergo rapet. Nggih, rapet ya Pak. Ah, tenan nek kula rapet tenan. Nah, Langit Mendung. Wah, iya. luar biasa Pak Parjan ya. Wong digawe kok ya ditunggoni wartawan barang. Nggih. Ha iya. Dawuh saking istana nggih, Pak. Heeh, lha kae piyaine ganteng, bojone 5. Nah? Bojone 5. Halo, kathah men to Pak, setunggale mboten telas to. Bocahe cilik ning ganteng banget. Bojone 5. Langit Mendung. Rawurung ya aku sing kon nyanyi. Nek bayaran ku njaluk kono. Lah kinten-kinten ACC mboten. Lah ya mbuh masalahnya wartawan ki arep jaluke ya engko malah. Nggih kula nak tenginggil tiwas tak parani mboten medal nggih kujur kula. Nek kowe iki aja sok ning dhuwur ning isor ae. Nggih kala-kala to Pak, variasi kok. Iya, ya. Ya Mas. Oh lagi dahar. Dahar sik. Sing penting kowe manut karo wartawan Berita Istana. Mas Warsito piyane cilik tapi kondang. Kula kok mboten diliput. Lah kondang nakal kowe kok gelem ditinakali. Mboten Pak, kula niki jarang kok ya menggok-menggok ngoten niku. Ya tertib kula. Kowe sakmene bakul kembang ning Gunung Kemukus ki tertib kok. Nika pun ganti kula pun mboten enten mriko. Wis ganti to. Pun teng Pasar Kalioso. Oh, ning Pasar Sapi bakul Kratideng gede. Terus nggih. Ayo di suwemen. Lagi dahar. Ya saestu kerawan Mas Warsito kalau wau moga-moga dalane sing setitik ndang didandani mergo pun diliput kalau wau. Pun dikirim ten bupatine. Lho semene kok dipending ngopo? Aku krungu dhewe masalah iki. Mas. Ayo Mas Warsito. Ya ini semoga Mas. Ya niki yen tak liwati nalikane langit mendung putra ngawi yo Sadar